Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Rabbana wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani Teman-teman jemaah pengajian rutin kita alatkan mungkin istayah yang hadir dipun muliakan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dipun paringi rezeki engkang kata, dipun sepuro dosa-dosa dipun, dipun paringi keluarga yang sakinah mawaddah amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita istayah sangat lebet tenggene dinten kaping selawe malam penting memang di mana jadi malam songol ikut itu kalau ya kalau ibu dan jadi malam songol ikut. Alhamdulillah kita rasa diberkahi rahmat hidayah kesehatan sehingga kita sesakit melampaui poso masih dalam keadaan prihatin ini saya sehat ya dengan ini masih ini menawi dengan rogo loro atau ya dengan istirahat ya di rumah orang yang dia betul nak orang kongi. Dalam masalah apa ini? Kita lanjutkan. Tase tembab wacana-wacana tadi kane rukuk dan gini sholat. Wingi pun dibahas kumpulan bacaan sing diwaca nalika rukuk terus diwaca dasar-dasar hadis. Jadi setiap wacana niku wonten dasare hadis. Iki terangna karo Imam Nawawi dibuktekna karo hadis-hadis. Kula jelaskan sampai hadis nama ini. Ana Nabi ali ya. Kanthi Auf bin Malik. Warawina ngriwayatakan lain kita An Auf bin Malik saking sahabat Auf bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Auf bin Malik kumtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kumtu ngatik sapa ingsun ma'a Rasulullah sertane Rasulullah faqama faqra'u surat al-Baqarah faqama mengangkat sapa Rasulullah faqra'a mongko maca sapa kanjeng Nabi suratul Baqarah surat al-Baqarah ing surah al-Baqarah la yamurra ora liwat sapa Rasulullah bi ayati rahmatin kelawan ayat rahmat illa waqafa kecoba leren sapa Rasulullah wasa'ala lan jaluk sapa dinarikan yang diliwati ayat rahmat niukaji Nabi dungo jaluk lan Gusti Allah wala yang mula nanikan yang diliwati sopokan Rasulullah bi ayat di adabin lawan ayat adab illa wakofa mencokoleren sama Rasulullah wa ta'abudan moco ta'abud jadi jaluk terlindungan teko adab ini diliwati ayat adab dijelaskan di bukti hadis ini. Sumaroka mengkari-kari rukuk sapa Rasulullah biqadri qiyamani biqadri qiyamihi lawan sekirane ngadepe Rasulullah. Jadi rukuke Kanjeng Nabi niku dawane padha karo ngadepe Kanjeng Nabi. Ini cerita Nabi Nabi ini maca surat Al-Baqarah sampai surat An-Nisa. Jadi telung surat maca kabeh sekirane ya 5 jusan itu paling ya orang jam ini nanti tidak pertama rukuke Kanjeng Nabi niku dawane padha amben ngaduke Kanjeng Nabi ya kudu fi rukuihi maca sapa Rasulullah firuku ini yang dalam ruku Rasulullah subhanatib jabaruti wal malakuti wal
kekuasaan. Wal malaku tilan kanguasani alam malaku. Wal kibriya ilan kang moho kebesaran. Wal otomatilan duweni keagungan. Thumma qala monggo maca sapa Rasulullah fi sujudihi ing dalam sujude Rasulullah. Iku sebab bab bahas masalah ruku, tapi ini hadisnya nyambung sujud. Mitlah dari kas padanya mengkono-mengkono wacana ruku. Hada hadisin sohi. Ikilah hadis yang sohi. Rawang riwayat akan huing hadis sohwa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Wanasai dan Imam Nasai. Fisunani hima ing dalam kitab sunani Abu Dawud dan Imam Nasai. Waturmudi dan Imam Turmudi fi kitabi syama'ili biasa di sohi hati. Lan Imam Turmudi yang dalam kitab asyama'il biasa di sohi hati kelawan piro-piro sanat kan sohi. Ini aku dijelaskan dalam hati sendiri. Bila kasih Nabi nanikane ruko niku dawane podo karo ngaduke kanjen Nabi. Sekitarnya rong jam lah teman-teman ngaduk. Rukuke ya rong jam. Macamnya apa? Subhanatil jabarut wal malakuti wal kibriyai wal adhamah. Ikut dungane kanjen Nabi. Berarti di bulan baleni sampai rong sekitar rong jam. Ini maca sak jos sak setengah jam nggih. Ya alun-alun. Berarti rong jam ngaduke kanjen Nabi. Rukuke nggih rong jam. Iki nek iso ya sampe kala-kala niku mratekno. Jam ya, ya seperempat kalau ya, seperempat atau seperempat keker seloro ya. Warawina riwayat yang kenai kita fi sahihi Muslim yang dalam kitab sahih Imam Muslim an Ibni Abbas sanging Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ridani sapa Allah anhuma sanging Abdullah lan Abbas qala ngendika sapa Ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dika sapa Rasulullah fa amar ruku fa altamu fihi rabba fa amar ruku mongko ana pun utawi ruku fa altamu mongko ngagungno sira fihi ing dalem ruku ar-rabba ing pangeran. Jadi intine bahwa ruku itu mengagungkan Gusti Allah. Ar-ruku fa'adzamu fihi rabbah. Jadi inti ruku niku mengagungkan Gusti Allah. Wa alam mongko ketiyo sira anna hadal hadisi satemene ikilah hadis hadisil akhiri ikilah hadis kang akhir wa toi hadisul akhir maksudul fasri iku tujuane bab iki. Di bab yang terakhir, hadis terakhir itu meringkas semua hadis bahwa tujuannya rukuk niku mengagungkan Gusti Allah. Wacanane lah subhanallah rata-rata. Dadi ana maha suci Gusti Allah. Wa huwa ta'dhimur rabbi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa utawi di rukuk itu. Hadis maksudul ta'dhimur rabbi iku ngagungno pangeran subhanahu wa ta'ala maha suci Allah ta'ala fi ruku'i dalam rukuk bi ayyi lafdin kelawan endi-endi lafat kana kang ana apa lafat. Jadi semua lafat-lafat sing dijelasno ngene hadis terus diringkas ngene bab wingi iku kabeh isine lafate ngagungno Gusti Allah. Walakin afdalu ayat jemaah baina hadal adhkari dan tetapi ini alam dulu taikan kuwek utama ayat jemaah ingin tomumpulno sebuwa baina hadil adhkari yang dalam ikilah piro-piro dikir wacanan kulluha sekabianin adhkar intamakana ingin tomungkin sebuwa mindalika sangin mengkono-mengkono adhkar bihaithulah ya syukto kelawan sekiranya orang ngangelno ala goini hingga tase liane adkar. Jadi misalnya ke uang itu mungkin waktu ini iso moco kuwabeh dikir mau
sing apik diwaca kabeh. Nek ora angerno, nek sing apal iki. Tep apa wingi dawet? Kabeh diwaca sing ngene bab niku lho. Mulai napa niku? Sing pertama ringkasane tep pertama. Mulai napa kalimat iki? Bab adzkar ruku niku lho. Nek kabeh diwaca. Bungane sing teringkes nggone hadis-hadis iku didadekno sitok terus diwaca kabeh bagian tidak kesulitan. Wayu qatimulan disekno atas bihaing tasbih minha saking adkar. Jadi nek ana pikir-pikir terus isine donga barang ngagungno Gusti Allah iku sing disekno tasbih ese. Fa in arada al-iktisar iktasar. Kala mon ngarep basa pengare iktasara ing ringkes payustahabu monggo den sunahaken apa atas piku tasbih. Nek kepengin ringkes monggo disunatno maca tasbih eta. Wa atnal kamali ana pun luweh adena. Paling rendahe minhu salah ta tasbihatin. Kal kamalu iku sampurna minhu saking tasbih. Salah satu tasbihatin kelawan telu tasbih wacanan tasbih jadi sing paling rendah yang mau jatah sebebeng telu walau iktasoro mono kenyang mana lamun yentong ringkes sopo wong alaman rutin yang ada sepisan karena mongko ono sopo wong fa'ilan niku wis nglakoni di asli tasbih ini maring pokoknya tasbih misalnya kok telu ya kabutan maca sitok ya wis diitung maca tasbih misalnya subhanallah ngono iki wis maca tasbih jenenge. Kalau bisa nek ngimami traweh tetep ping telu tapi cukup subhanallah. Ngono. Jadi kan biasanya ngulangi to ra ping telu. Kadang orang ya bisa niku ya wis diitung tasbih fa'ilan. Wa istahabu lan den sunahaken ida iktasara nalikane ngringkes sapa wong alal ba'di atas sebagian ayyaf ala yen to nglakoni sekelakoni sapa wong fi ba'dil awqat ing dalam sebagian ing pira-pira waktu ba'du ing sebagian ing awqat dene iso nglakoni sebagian nek iso yo nglakoni nang ngene waktu liyane diwaca ati sing liyane iku mau tungani dene iso diretani kabeh ben lan sunah. Tapi waktu akhara yang dalam waktu kang liyo bakdo ning sebagian akhara kang liyo. Jadi ini gak iso waktu iku diwaca nunggune waktu kang liyo diterajai ngerti dirata. Maka dalam krono keterangan iku yang malu ngelakoni sebuah fil awqati yang dalam piro-piro waktu hatta yakunu sehingga ono sebuah wong fa'ilan iku wong kang lakon di jami'iha maring sekabiannya adkar. Jadi kan akhirnya misalnya setino sholat iki gawe pikir iki, sholat iki gawe pikir iki, sing diwaca iki sampai kabeh diwaca. Macam-macam sampeyan kumpul no ana sing subuhum kudu sholat guna walaupun malaikati waru. Ana sing maca piye? Subhanallah. Sunane sesuai dengan yang dilakoni karo Kanjeng Nabi. Wa lam ngertiyo sira annat dzikra saat temene dzikir fi ruku ing dalam ruku sunnatun niku sunnah indana mungguh kita wa inda jamaahirul ulama inan mungguh jumhur ulama walau taro kamu kala meninggal saka wong ing dzikir amdan krana aja ausah wan utawa lali latuk tilu mengko ora batal apa salatu salate wong wala yaqimu lan ora dosa wala yasjud lan ora sujud coba wong disahwi krana lali di misale kok wong mau lali gak maca donga ruko ora maca subhana rabbiyal azim iki jenengan biasane maca subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim iki niku hukume sunnah. Misalnya kok lali tak sengaja, ya gak usah dibaleni. Soalnya sunnah tetap ganti sholatnya. Orang usah sujud, sahwi.
hadabalan kudala sopan Imam Ahmad sopan Imam Ahmad Ibnu Hambal wa jamaatilan kelompok Imam Ahmad Ibnu Hambal magabe Ahmad Ibnu Hambal ila anna Musa temene maring sa temene zikir ruko wajib niku wajib, tapi menurut orang-orang yang mengikuti mazhab Imam Hambali donga ruko niku hukume wajib. Nah, Imam Syafi'i hukume sunnah. Mangane tengene Muhammadiyah ning ora to suwi salate. Dek milih sing wolu. Kita wakno bacaan. Fayam bagilan sayyukhu lil musalli ketuwe wong kang salat. Al hafadatu alaihi apa njogo alaihi ngatasé dikru ruko. Dene iso ya wong salat iku kudu njogo wacana nang ngene ruko. Nek iso ya diwaca lah. Mas ya hukume sunah menurut Imam Syafi'i. Lil ahadisi maring pira-pira hadis as-sori hatika pertelo as-sohi hatika sohi fil amri bihi yang dalam perkara bihi lawan pikir ruko. Jadi menurut penjelasan pira-pira hadis yang jelas dan sahih ini mau lebih baik menjaga membaca ruko. Ke hadisin kaya hadis amar ruko anak muntai ruko fa'adomu fihi rabbi kaya hadis ini amar ruko anak muntai ruko fa'adomu fihi rabbi wa ghairuhu mimma sabaku kaya nunggu ini keterangan. Ya menurut hadis ini berarti lebih baik dibaca karena tujuannya rukuk niku mengagungkan Gusti Allah. Ora kok rukuk menengahi. Rukuk itu mengagungkan Gusti Allah, menundukkan badan niku ngakoni pilih manungsa niku rendah, ora kok ndangae. Ono kare butuh bungkuk. Nah, bungkuk itu ngakoni bahwa Gusti Allah niku agung. Itu tujuannya niku. Sesuai dengan hadis niki amar rukuk fa'adhamu fihi rabbah. Wal yukhri julan mentuan khilafin ulama saking persulayaane ulama rahimahumullah wallahu a'lam. Dan tujuannya apa maneh? Supaya keluar dari perkhilafane ulama. Imam Syafi'i mengatakan sunnah, Imam Hambali mengatakan wajib. Supaya enggak bisa menulayani madhab yang berbeda, sebaiknya kita baca walaupun hukumnya sunnah dungo nalikani ruko niku rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ini ku sunnah tapi ini iso dijogo. Faslun utami iki ku fasal yukrahu dan makruhna apa qiraatul qur'ani apa maca qur'an fi ruku'i ing dalem waktu ruko wa sujudi lan waktu sujud. Nah, misalnya kalau ana wong ruko kalau sujud nak maca qur'an padha maca Quran niku ya api. Tapi ini dilakoni pas ruku karo sujud hukume makruh tambahan. Masih dengan supen maca Quran. Kok tepake panggonan rapate api. Ya sujud ya sujud kanggone apa ngagungno Gusti Allah niku dimakruhno maca Quran. Fa in qara'a man qalamun maca sapa wong ghairul Fatihah ing saliyane Fatihah lam tubtilu mengkora batal apa sholatu sholati uang. Pendapat siji mengatakan sobong sing ngoco Quran saliani Fatihah nonggone waktu ruko sholati ora batal. Pendapat pertama. Wakadhalan mengkono-mengkono kiraatul Fatihah kiraatul Quran lau koro amang kolamun moco sobong al-Fatihah taing Fatihah la tubtilu mongko ora bakal apa salatu salate wong alal asohi ngatasé qaul kang luweh sohi. Dua pendapat, ada kalanya orang yang mengatakan, ulama mengatakan membaca selain Fatihah itu membatalkan salat saat rukuk dan membaca Al-Fatihah itu tidak membatalkan salat. Sebagian lagi waqala ba'du ashabina ketika sebagian ulama-ulama kita tub tilu iku batalno salat. Jadi ono dua pendapat. Mungkin sing penting ya kira maca daripada ada khilafiyah. Ini rukuk ya maca tasbih sing akeh karo donga.
waro perawi nang riwayat kenaing kita fi sahihi Muslim eng dalam kitab sahih Imam Muslim an Ali radhiyallahu an saing Sayyidina Ali radhiyallahu an kala ngendika sapa Sayyidina Ali nahani Rasulullah nahanya gani eng sun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a raki'an aw sajidan eng yen maca sapa ingsun raki'an ing dalem waktu rukuk aw sajidan utawa waktu sujud. Dadi Kanjeng Nabi nyegah nangone hadis sahih Imam Muslim sing diriwayat oleh Sayyidina Ali bahwa Nabi itu melarang membaca Quran pada saat rukuk. Ini rukuk aja maca Quran. Larangan yang menjadi dasar bahwa maca Quran pada waktu rukuk niku makruh, walaupun beberapa ulama ada yang mengatakan tidak batal. Ada yang mengatakan batal, tapi ya harus diwaca. Warawina lan riwayataken nang kita. Fi sahihi Muslim aidan. Ing dalam sahih maneh Imam Muslim aidan halimane an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu saking Ibnu Abbas an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah anam sakta meni Rasul kala iku ngendika sapa Rasulullah ala wa inni nuhitu an aqra'al qur'ana raqi'an aw sajidan. Kanjeng Nabi ngendika ala eleng-eleng sira. Wa inni lan sak temene ingsun nuhitu iku den larang an aqra'a yen to maca sapa ingsun an aqra'a yen to maca sapa ingsun al-Qur'ana ing al-Qur'an raqi'an nalikane waktu sujud. Aw sajidan utawa nalikane waktu sujud. Jadi Kanjeng Nabi niku pernah bersabda di Sahih Muslim bahwa dilarang membaca Quran pada saat sujud. Ini yang menjadikan dasar sujud ruko niku dilarang membaca Al-Quran. Babu ma yaqulu fi rafi raksihi minar ruku'i wa ikrimalihi wa iktidalihi. Babu ma utawi bab ma ing wacanan yaqulu kang maca sapa wong ku ing ma firofi rosi ing dalam ngangkat sirai wong minar ruku isangking ruku wafi iktidali dan ing dalam iktidali wong as sunnatu sunnah ayakula ing to ngucap moco sopo wong hala rofi ing dalam nalikane rofi raksihi ngangkat sirai wong sami Allahu liman hamidah moco apa? Moco sami Allahu liman niku hukume sunnah. Napa to artine sami'a ngrungu sapa Allah liman maring wong hamidah kang muji sapa manhu ing Allah. Dadi artine sami Allah liman hamidah Allah mendengar orang yang memuji. Niku artine sami Allah liman hamidah. Walau kala lamun la maca sapa wong diwalik misale man hamidallahu sami'a lahu. Jare diwalik ngono piye? Jaza mongko wenang apa lafat man hamidallahu sami'alahu artine padha niku man desa meneng wong hamidah kang muji sapa man Allah ing Allah sami'a mongko ngrungu sapa Allah lahu maring man waca ngene padha cuma susunane yang berbeda fi'il fa'il karo mubtada khobar diawaline man hamidah. Nasun alaihi asy-Syafi'i fil ummi. Nasun niku lawan dadi nas alaihi ngatasé nas sapa asy-Syafi'i Imam Syafi'i fil ummi ing dalam kitab al-Umm. Kitab al-Umm kitab induke Sayyidina apa? Imam Syafi'i yang menjadi dasar para ulama mazhab Imam Syafi'i. Ini dadi rujukane. Wa idza istawa qa'iman mongko nalikane jejeg sapa wong kok iman hale ngadeg nalikane wong sing wis ngadeg jejeg iki dalni kala mongko maca sapa wong dadi samiane kan mulai ngangkat sirah niku maca sami Allahu liman hamidah
kecuali man hamidallahu sami'alahu. Yang sering dengar siapa lah? Sami'allahu liman hamidah. Hukumnya sunnah. Nah, wis jejeg macam apa? Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil al-ardi wa mil umasi ma bainahuma wa mil umasi ta min syai'in wa atu mil as-samawati wa mil al-ardi. Ini sing biasanya kita wajan Rabbana lakal hamdu minun samawati wa minul ardi wa minu masita min syai'in batu. Nah, ini ada singkatan ya kita. Ini menurut hadis ini lengkap ingin dan Rabbana du Gusti laka dumating senengan alhamdu muji utawi puji hamdan ngelawat pujian kathiron kang ake toyiban turkan api mubarokan turkan dan berkai fiing dalam yang dalam hamdun ujian apa mil ussamawati kebae birobi langit wa mil ul ardi lan kebae bumi wa mil uma lan kebae swiji-wiji perkara bae uma ing dalem antarane samawat wal ard wa mil uma lan sekabehane perkara sita kang kersa panjenengan Allah min syai'in sanging swiji-wiji bae dawa ing dalem sawise minus samawati wal ard ahlus sanai wal majdi ahlus sanai kang duweni puji wal majdi lan pujian bojoe ahakkuma kola kang luwe hak-hake perkara kola kang al-abdu moco sop ingma sop al-abdu kawulo wakuluna la wakuluna dan saben-saben kita laka iku kedua siro sopa abdun utawi kawulo lama ni alima akto itu orang-orang kan bisa nyegah lima maring perkara akto itu kan paring sopa panjenengan Allah wala mukti dan orang-orang kan sakit paring mukti akto itu lima maring barang mana akta kan nyegah sapa panjenengan wala yan fa'alan ora ana kang bisa aweh manfaat terjadi wong kang duweni kehormatan mingga saing sira apa aljaddu kehormatan. Nah ini kidungane sing rada dawa dadi sing diwaca sunah iki dawa ni Rabbana lakal hamdu hamdan katsira thayyiban mubarakan fihi mil'us samawati wa mil'ul ardi amil umma bainahuma amil umma sita min syai'in ba'du ahlus sana'i wal majdi ahakkuma qawla al-abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhatal jaddi minkal jaddu. Ikut gawaban yang ada ya singkat Rabbana lakal hamdu samawati wa minul ardi wa min umasita min syai'in batu. Ini ngene wae dia malah singkat Rabbana wa lakal hamd ono ta tambah iki. Rawina riwayatake nang kitab Sahihil Bukhari ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an sa'i Abu Hurairah anna usah temene Abu Hurairah kala iku ngendika sapa Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulo iku ngendika sapa Rasul sami Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbihi min ar-ruku'i. Hadis sing nerangno tentang bacaane Kanjeng Nabi nalikane iktidal maca niki singkat sami Allahu liman hamida ngangkat pas ngangkat sirah hina yarfa'u nalikane ngangkat sapa Kanjeng Nabi sulbihi ing turan terus wae Kanjeng Nabi minar ruku'i saking ruku. Hadis sing diwaca napa sami Allahu liman hamida summa yaqulu mau kari-kari
maca sapa Rasulullah wa huwa Rasul qaimun iku ngadeg. Jadi pas ngadeg cecep jenenge maca Rabbana lakal hamdu. Maca ning Rabbana lakal hamdu. Wa fi riwayatin wa lakal hamdu. Nah iki sing digawe dalil wong-wong sing nek maca singkat Rabbana lakal hamdu. Rabbana wa lakal hamdu. Jadi dia menggunakan riwayat yang kedua. Rabbana wa lakal hamdu wa bil wawi. Sing pertama menggunakan Rabbana lakal hamdu. Ini hadis Sahih Bukhari sing menggunakan dasar ketika apa? Ngangkat sirah mengenai intel maca saiki Rabbana wa lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu wa suhi hadis. Wa kullu ma disaben saben warwina hasanun. Wa kullu ma disaben saben lafadz loro Rabbuna lakal hamd utawa Rabbuna walakal hamd hasanun niku hadis hasan. Sing riwayatna teko Bukhari lan Muslim. Jadi kadang-kadang hasan dua-duanya. Warwina riwayat kenaing kita mitrus padane hadis fi sahihaini dalam hadis sahih Bukhari Muslim an jama'ati minas sahabati saking kelompok minas sahabati saking sahabat. Ada yang meriwayatkan yang sama di dalam hadis sahih Bukhari. Ya oleh itu sing dadi dasar arekane maca sami Allahu liman hamidah terus ngadeg cecek maca Rabbana lakal hamdu wa Rabbana walakal hamdu. Warwina riwayat kenaik kita fi sahihi Muslim. Terus nang ngene kate sahih Muslim an Ali saking Sayyidina Ali wa Ibnu Abi Aufa dan Ibnu Abi Aufa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadha mani rasul kana iku ana sapa Rasulullah idza rafa'a ra'sah nali ngangkat sapa Rasul ra'sah ing sirahe Rasul qala mongko maca sapa Rasulullah sabak sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Oh iki sing menurut sing diwaca wong NU iki Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasi la min syai'in wa atu. Oh iki sing dilakoni berarti dewe niku menggunakan hadis sahih Muslim. Yang Muhammadiyah menggunakan sahih Bukhari Muslim. Bukhari pilih-pilih yang berdoa. Ya mungkin sehingga wikan luwe doa, luwe lengkap. Artinya wis loyo. Jadi ini hadis pertama Rabbana walakal hamd ketika itidal Rabbana lakal hamd sahih Bukhari. Terus sahih Muslim membaca Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa min al-ardi wa min al-amasita min syai'in fa'atu. Warawina lan riwayat terkenaik kita fi sahihi Muslim dan gini kitab dengan hadis sahih Muslim maneh an Nabi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah idza rafa'a nalika ngangkat sapa Rasul ora sawu ing sirahe Rasul minar ruku isai ruku kola mongko moco sapa Rasulullah Allahumma Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil amasita min syai'in ba'du ahlat thana'i wal majdi ahakku ma kola al-abdu wa kulluna laka abdun Allahumma la mani alima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dal jaddu minkal jaddu dal jaddi minkal jaddu. Nah, ada yang lengkap ini diriwayat teko sahih Muslim. Sekarang milik dasare ono kabeh. Warawina lan riwayat terkenaik kita fi sahihi Muslim maneh tengene kitab sahih Muslim Aidan alimanah min riwayat Ibnu Abbas dari jalur Ibnu Abbas. Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil amasita min syai'in ba'd.
sing diriwayatkan teko sinten wae Abi Aufa nggih ing wacanane padha. Berarti Imam Muslim meriwayatkan dua hadis yang sama dari jalur yang beda. Ibnu Abbas sama Abu Aufa. Sayyidina Ali. Mohon lanjut. Warawina ngriwayatkan ing kitab Shahihil Bukhari ing dalam kitab Shahih Bukhari. An Rafi'ah bin Rafi' Az-Zarqi. Jenenge Rafi'ah bin Rafi' Az-Zarqi. Kala ngendika sapa Rafi'ah bin Rafi'. Kunna ono sapa kita yauman ing dalam sejine dina nusolli musolat sapa kita karo Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam burine Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sing wingi niku sinten salat burine Kanjeng Nabi. Saiki Rafi'ah bin Rafi'. Wingi Hudzaifah. Nah, bunyinya sama kita ya. Malam rafa'an alikane ngangkat sawang Kanjeng Nabi ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi minar rakaati saking ruku qala mangko maca sapa Rasulullah sami Allahu liman hamidah faqala mangko maca sapa rajulun obete ini nalikane ana Rafi'ah mengikuti salat Kanjeng Nabi tiba-tiba wong lanang niki maca ngeten nggone gurine Kanjeng Nabi Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Jadi ternyata sing maca Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi iki mboten Kanjeng Nabi, malah wong sing mengikuti salat Kanjeng Nabi. Iki menunjukkan bahwa donga iku ternyata sing tidak diajarno Kanjeng Nabi oleh niki. Wong lanang iki maca sak karepe dhewe. Dadi ora sing diwaca Kanjeng Nabi dhewe nambahi dhewe. Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Niki apa riwayat hadis sing membahas masalah bacaan iki Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan. Ki mau saat ya. Falamma insarafa ngono nalikane wis mari sapa Kanjeng Nabi kala mongko ngucap takon sapa Kanjeng Nabi mandil mutakallim maniku sapa al mutakallim utahe wong kang donga iku lho iku sapa sing donga kok aku gak tau donga ngono men donga dhewe kala mongko ngucap sapa rajul ana ya Rasulullah ana ingsun ya Rasulullah jawab lanang mau ngaco kula ya Rasulullah. Iki ra digawe Kanjeng Nabi tapi dhek ndonga dhewe. Hadis Shahih Bukhari. Kala ngendika sapa Rasulullah ra'aitu wa rasapa ingsun bil'atan ing bid'ah wa dzalatina lan 30 malaikat. Yabtadiru iku lomba cepet-cepetan. Yabtadiru naha cepet-cepetan sapa salazina malaika ha ing bid'atun ayyuhum mendintine salazina malaika yaktubu iku podo nulis so malaika ha ing bid'ah awalun ing dalam kawitan. Jadi nalikane ana wong lanang sing maca donga sing ra diwaca karo Rasulullah Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan. Hadis Shahih Bukhari. Kanjeng Nabi malah ngomong ngene, "Lho, aku mau ndelok nalikane sampean maca iku mau lho, nek ana malaikat 30 iku raya anyadet disik-disikan. Sapa sing maca iku mau? Wakai malaikat sampean ruwane Kanjeng Nabi ro malaikat 30 malaikat royoan sapa sing disik nyadet sik." Menunjukkan bahwa ada doa yang tidak dari Rasulullah itu boleh dibaca. Faslun mutawi iku fasal. Ilam mardiyo siro annahu yustahabu ayat jema'a baina hadhihi adhkari kulluha ala maqaddamanahu fi adhkar. Ilam mardiyo siro annahu satemene yustahabu annahu satemene dikir itidal ayat jemaah yang tak kumpul no sebab uang bayar hadir atkari yang
kuluas kabehane adkan alama ing atase perma lafat kota mana kang terangno disikno sapa kita ning ma fi adkari ruku ing dalam pira-pira wacanan dikir ruku fa ini tasoro mongko lamun ngeringkes sapa jadi ini iso ya diwaca ku wabe iki mau seneng ngene hadis-hadis mau wabe tidak teno sitok diwaca lu wabe mana fa ini tasoro mongko lamun lamun ringkes sapa wong ala ba'dihah ing atase sebagian ni adkar bali aktasiru mongko ringkes sapa sira ala sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu min as-samawati wa min al-ardi wa min awami wa ma bainahuma jamil amasita min syai'in ba'd nah nek kepengin ringkes niki wae sami Allahu liman hamidah nah iki sing dadi dasare wong-wong mazhab Imam Syafi'i wong NU yang diwaca niki sami Allahu liman hamidah sing diikuti Imam Nawawi. Jadi ulama terakhir mazhab Syafi'i yang banyak menulis kitab bermazhabkan Imam Syafi'i ini ku Imam Nawawi. Sing dadi rujukane kitab-kitab setelahnya, kitab induknya niku Imam Nawawi sing dikutip Imam Rafi'i sing dikutip kitab yang ngene Fathul Mu'in niku gejare niki ya Radul Talibin Muhammad Abu Bakar Sato niku yo pendetipun saking Imam Nawawi. Makanya sumbernya dari sini. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, mil as-samawati wal ardi wa ma bainahuma wa mil amsika min syai'in ba'd. Fa in balagha fil iktisari, monggo lamun sampai sapa fil iktisari ing dalam ngringkes ikhlasoro ala sami Allahu liman hamidah. Nek kepengin ngringkes maneh ya oleh rapopo. Sami Allahu liman hamidan Rabbana lakal hamd. Ya iki. Fala aqallu min dalika. Mangko ora ana kang luwih sithik. Aja disithik lalane. Dadi menurut Imam Nawawi gak ana sing luwih diringkes maneh. Paling tidak iki maca sami Allahu liman hamidan Rabbana lakal hamd. Ngono iku sing paling ringkes. Gak ana sing paling dek maneh. Walam ngerti sira anna hadhil adkari satemene iki lan pira-pira dzikir kullu hasga bani adkar mustahabbatun niku den sunahaken lil imami maring imam wong sing dadi imam wal ma'mumina wong kang dadi makmum wal munfaridi lan wong kang salat dhewe nah sapa sing maca sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu iku mas yo dadi imam mas yo dadi makmum, mas yo sholat dhewe. Menurut madzhab Imam Syafi'i itu kabeh maca iku. Illa kajaba anal imam sak temene imam layati ora teko bi jami'iha kelawan sekabehane adat. Illa ayya alama yatawarru sapa wong min halil makmumina saking keadaane makmum anal sak temene makmum yuk firuna iku apa weruh atau ngizini ngene ya an at-tawilai dawa nah, misalnya kok imam iku maca kabeh tapi ya wis sepakat eh makmum aku kok tak maca dawa ya siap misalnya kok makmum siap ya berarti oleh maca dawa maca barengan dawa wa alam ngerti ya sira anna hadza dzikri satamene ila dzikir sunnatun niku sunnah sunnah tapi zaman gak mojo ya tetap ganti sholatnya tapi gak oleh fadilahnya sunnah laisa biwajibin ora kelawan wajib walau taruh kamu malah meninggal sapa wong sholat musolli bu'ing zikir i'tidal karo hadoniku makruh tapi dihukumi makruh tanzih makruh sing rada nemen mosok sholat kok menengah aja jadi tapi ya banget dan mau sholat ini iso ya kudu maca terus mulai awal sampai akhir layak itu gak oleh bolong kosong dari dikit jadi kudu maca ya mau sholat ini mulai Allahu Akbar itu kudu cantum yang kudu mau kudu maca sampai salam gak oleh leren mau sholat ini nyaman menengah sholat ya berarti kurang abdul walaupun ya sah walaya judulan ora sujud ya wong sing musolli lisahi maring sahwi lali udah sengaja ya ora bisa sujud
yurakatan kami makro wayu krawu nanti makro akan nama kira abul Qur'an ya pemoco Qur'an fiha dan ini daring dalam ini kila ini dan kama yukro kaya oleh dan makro no fir ruku ing dalam waktu ruku was sujud tilan waktu sujud. Jadi kok misalnya kok saking senengnya moco Qur'an paling kono itidat itu bawano ditambahi moco Qur'an tambah masalah tungo iktidal. Nek iso jenengan waca sing dawa mau kabeh. Nek gak iso iki cocok sampean waca iku mau saiki. Iku riwayat Imam Muslim. Nah, Imam Bukhari ya sama Rabbana lakal hamd yang dawa Imam Muslim Rabbana lakal hamdu min as-samawati wa min al-ardi wa min kulli syai'in wa atu. Wallahu a'lam bab niki. Terus kita lanjutkan malih pinjang bab sujudi. Subhanallah wa bihamdihi wa bihi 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 wa bih